Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'du. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa ali kullin wa ashabi kullin wa tabi'ihim lahum bi ihsani ila yaumil summa ila musannif fil kitab Syekh Abi Zakaria Muhyiddin An-Nawawi wa Sulaiman Fura'i anallahu tahashahum birrahman fi rizqihim jannah wa yu'ayyidu 'alal barakati wa karamati wa bi ulumihi fitaruna amin. Wa man hadara fi hadzal majlis al-mubarak al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Rabbi fa'ana bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun utawi kiku pasal. Al-wakilu utawi wakil bil bai'i kelawan wakil adol mutlakon kelawan mutlak iku laisa ora ono iku lahu tetep keduwene wakil apa al bai'u kena adol bi ghairi naqdil baladi kelawan sakliyane rupa mata uange negara wala binasiatin lan ora kena kelawan cara nasiah den tempo wala bihubnin fahishin lan ora kena kelawan cara nekaaken rugi fahishin kang banget. Wa huwa utawi kang aran hubnun fahish iku ma perkara iku ma kerugian la yuhtamalu kang ora kena den tanggung apa ma ghaliban ing dalem cara umume. Hubnun fahish sebelumnya itu wakil dalam hal ini ketika diberi mandat oleh mewakil untuk menjual sesuatu, tetapi mandat wakalahnya dari mewakil ini adalah mutlak, tidak muqayyad, maka menjadi sebuah ketentuan, menjadi sebuah tanggungan bagi atas wakil, yaitu menjual tidak boleh dengan tidak boleh dengan selain daripada naqdul balad, tidak boleh dengan cara nasiah, tidak boleh dengan cara menjual yang menimbulkan kerugian yang amat besar. Maksud daripada kerugian fahish di sini adalah bila mana terjadi kerugian yang tidak dapat ditanggung secara umum, tidak bisa disaur. Falau ba'a mongko lamun adol sapa wakil ala ahadi hadhil anwa'i ing atase salah sijine ikilah pira-pira macem ai binaqdil balad au nasi'ah au bihubnil fahish wasallama lan nyerahaken sapa wakil al mabi'a ing barang kang dendol ya dominahu mongko wajib nanggung sapa wakil ing mabi'. Fa in wakalahu mongko lamun makilaken sapa muwakil ing wakil makilna liya bi'a supaya adol sapa wakil muajjalan kelawan cara den tempo wa qadara lan nentukaken sapa muwakil al ajala ing batas tempo batas wektune fazaka mongko iku hukume kaya dene mengkono-mengkono muajjalan wa qadarul ajal. Wa in atlaqana lamun mutlakaken sapa muwakil saha mongko dadi sah apa tawkil fil asahi ing dalem miturut kul asah wa humila lan den gawa apa ajal
wa humila lan den arahaken apa ajal alal muta'arafi ing atase wektu kang dadi uruf alal muta'arafi ing atase wektu kang dadi uruf fi mislihi ing dalem padanane mabik ing dalem mungguhe menungso. Ya kalau memang tidak ditentukan batas temponya, batas waktunya, ketika wakalahnya ini dalam hal jual beli yang dilakukan secara muajjal, tapi ya hanya begitu saja, secara mutlak tidak dibatasi dengan ajal, maka ajalnya ini mengikuti pada uruf yang berlaku umumnya itu berapa hari, Wala yabi'ulan ora kena adol sapa wakil linafsihi kanggo awak dhewe ne wakil. Dia sebagai wakil kemudian dia jual untuk dirinya sendiri, maka ini dilarang karena ada dua jenis akad atau dua status. Dia sebagai wakil dan dia juga sebagai mustari, ini tidak bisa. Waladihi lan kanggo anake wakil asohiri kang isih cilik ai tahta wilayatihi. Wala sahu ta mitrokol asoh iku annahu temen setuhune wakil iku yabi'u adol sapa wakil li abihi marang bapake wakil wabnihi lan marang anake wakil albalihi kang balig wa annal wakil lan temen setuhune wakil bil bai'i kelawan wakil adol iku lahu tetep keduwene wakil qabdu samani utawi nampa saman wa taslimul mabi'i lan nyerahaken mabik wala yusallimuhu lan ora kena nyerahaken sapa wakil ing mabik hatta yakbido sehingga nrimo sapa wakil asamana ing saman fa in khalafa mongko lamun nulayani sapa wakil ing ketentuan qabdu saman wa taslimul mabik domina mongko wajib nanggung sapa wakil. Kalau menyalahi daripada ketentuan itu maka resiko ditanggung oleh wakil sendiri. Fa idza wakalahu mongko ing dalem nalikane makilaken sapa muwakil ing wakil makilna fi syira'in ing dalem tuku barang yo layastari mongko ora kena tuku sapa wakil maiban ing barang kang ana cacate. Fa inistarahu mongko lamun tuku sapa wakil ing maiban fi zimmati ing dalem tanggungan wa huwa utawi maib iku yusawi madani apa maib mal aibi ing dalem sertane aibe madani ma ing saman istarahu kang tuku sapa wakil ing maib bihi kelawan ma waqa'a mongko tumiba apa syira anil muwakili saking muwakil injahila lamun ora ngerti sapa muwakil al aiba ing aib. Tapi wa in alimahu lan lamun ngerti sapa muwakil ing aib fala mongko ora fala yaqa'u anil muwakil fala mongko ora tumiba akad syira saking muwakil fil asohi mitrokol asoh. Wa illam yusawihi lan lamun ora madani apa maib ing ma lam yakok mongko ora tumiba apa syira anhu saking muwakil in alimahu lamun to ngerti sapa muwakil ing aib wa in jahilahu lamun ora ngerti sapa wakil ing aib lamun ora ngerti sapa muwakil ing aib waqa'a mongko tumiba apa syira fil asohi mitrokol asoh. Wa idza waqa'a lan ing dalem nalikane tumiba apa syira lil muwakili keduwene muwakil falikulin mongko iku saben-saben wong minal muwakili saking wong kang makilaken wal wakili lan wakil arraddu tawi kena balekaken barang walai salan ora ana iku lil wakili tetep keduwene wakil
apa an yuwakila yen to makelaken sapa wakil bila iznin kelawan tanpa izin, bila izin kelawan tanpa oleh izin. In ta'atta lamun to bisa nglakoni sapa wakil minhu saking muwakil, apabila memang dia masih sanggup melakukan itu ma ing muwakal fi wakala kang makelaken wakala kang wukila kang den wakilaken apa fihi ma. Wa illam yata'atta, tapi lamun to ora sanggup atau ora bisa nglakoni sapa wakil likaunihi krana anane wakil iku layuh sinuhu, ora bisa agawe apik sapa wakil ing ma. Aula yaliku utawa ora pantes sapa wakil bihi kelawan nglakoni ma. Falahu mongko iku tetep keduwene wakil atau kilu utawi makelaken. Jadi pada hakikatnya wakil itu menerima hak tasarruf atau hakul wilayah daripada muwakil. Lalu apakah wakil ini bisa mewakilkan ke orang lain? Pihak ketiga berarti. Pada dasarnya wakil ini terikat dengan ketentuannya muwakil. Kalau muwakil tidak memberi izin kepada wakil untuk bisa mewakilkan ke orang lain, ya maka tidak boleh. Tetapi bila mana muwakal fi, urusan yang diwakilkan atau barang yang diwakilkan itu tidak sanggup dikerjakan oleh wakil secara sendirian, lalu bagaimana? Maka ini diperbolehkan. Kalau memang tidak sanggup, sekiranya wakil itu memang tidak berlaku baik atau cakap di dalam melakukan itu atau tidak layak, boleh untuk diwakilkan ke orang lain. Walau kasuron lamun ai wakilul wakil namanya. Walau kasuron lamun dadi akeh apa muwakal fi wa ajazalan apes sapa wakil anil ityani saking nglakoni bikullihi kelawan sekabehane muwakal fi. Fal mazhabu mongko utawi mitra kul mazhab iku annahu temen setuhune wakil iku yuwakilu kena makelaken sapa wakil fima ing dalam urusan fima ing dalam wakal fi zada kang dadi tambah apa ma alal mumkini ngluwihi ngatasé barang kang mungkin, ngluwihi ngatasé perkara kang mungkin. Ya kalau memang muwakal fihnya itu dalam kuantitas yang banyak dan dia wakil ini tidak mampu melakukan itu dengan sendirinya atau dengan sendirian, maka menurut mazhab dia boleh mewakilkan kepada orang lain, tapi dengan catatan yang bisa diwakilkan adalah pada sesuatu yang memang berlebihan menurut dia. Adapun sesuatu yang masih mungkin dia kerjakan sendiri, ya dia kerjakan. Hal yang tidak bisa dia kerjakan dia wakilkan. Walau azinan lamun ngizini sapa muwakil fitawkili ing dalam makilaken waqala lan ngucap sapa muwakil wakil an nafsika, wakil makilno sira an nafsika saking awak sira, fa fa'ala nuli nglakoni tawkil sapa wakil fasani mongko utawi wakil sani iku wakilul muwakili, statusnya iku wakilul wakili wakil. Kakean wakil ya. Jadi ada muwakil, kemudian ada wakil, ada wakilul wakil. Muwakil itu adalah pihak pertama mewakilkan kepada wakil selaku pihak kedua. Kalau tidak sanggup, wakil bisa mewakilkan ke pihak ketiga selaku wakilul wakil. Wal asahu taimiturokol asah iku annahu temen setuhune sani wakilu sani iku yan azilu bisa keputus bisa lepas status sapa asani bi azlihi kelawan ngelepase wakil wan izalihi lan dadi terlepase wakil. Jadi mandat atau status kuasa daripada wakilul wakil atau wakil sani ini bisa terlepas
sebab memang dicopot oleh wakil dengan sendirinya, atau sebab wakil yang pertama itu menjadi terlepas sehingga otomatis wakil kedua menjadi terlepas kewenangannya. Wa in qala lamun ngucap sapa muwakil rupane kala wakil anni, wakil makilno sira anni saking ingsun, fasani mongko utawi kalau ada mandat langsung dari muwakil ke pihak ketiga selaku wakil sani, wis sampean wakilno aku ae, wakilono aku ae ngono. Bukan kepada wakil awal ngono. Fasani mongko utawi wakil sani iku wakilul muwakili, statuse dadi wakile muwakil. Sehingga dia bisa sama derajatnya dengan wakil awal. Wa kazalan kaya mungkin wakilul muwakil in atlaqa lamun mutlakaken sapa muwakil fil asohi miturokol asoh. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Nawawi, wa fi hataini surataini lan ing dalam ikilah gambaran loro, la ya'zilu ora kena nyopot, ora kena nglepas sapa ahaduhuma salah sijine wakila ini, dua orang yang jadi wakil awal, wakil sani, al akhara ing liyane, walayan azilunan ora kena dadi kecopot atau dadi kelepas sapa ahad bin aizalihi sebab dadi terlepase akhir. Wa haitsu jawazna lan ing dalam sekerine menangaken sapa kita lil wakili marang wakil, membolehkan atau kila ing makilaken yustaratu mongko den syarataken apa an yuwakila yen to makilaken sapa wakil aminan ing wong kang amanah, wong kang kena den percaya. Apabila muwakil ini memberikan mandat wakalah kepada wakil, maka wakil ini boleh mewakilkan ke pihak ketiga selaku wakil sani, asalkan wakil sani ini adalah amin, dia adalah orang yang amanah. Illa an yu'ayina kejaba yen to nentokaken sapa al muwakkilu muwakil ghairahu ing sakliyane amin. Kecuali kalau memang muwakil ini sudah menentukan secara langsung kriteria wakil sani, dalam arti wakil sani ini wakil sani ini adalah ghaira amin. Wala wakalan lamun makilaken sapa wakil aminan ing wong kang kena den percaya, wong kang amanah, fasakon nuli dadi fasik sapa amin, lam yamlik mongko ora miliki sapa al wakilu wakil, ora miliki azlahu ing nyopot kuasane amin fil asohi mitrokol asoh. Wallahu a'lam. Faslun utawi iki ku pasal. Qala ngucap sapa muwakil bi li syakhsin muayyanin au zamanin au makanin muayyanin. Bi adola sira li syakhsin marang wong muayyanin kang tertentu sapa syakhs, au zamanin utawa mangsa, au makanin utawa panggonan muayyanin kang tertentu. Ta'ayyana mongko dadi tertentu apa zalik, apa mengkono-mengkono syakhsun muayyan, zaman, makan. Apabila muwakil memang memberikan mandat kepada wakil, jualah kamu ke orang ini, atau pada waktu ini, atau di tempat ini, maka wakalahnya menjadi wakalah muayyan atau wakalah muqayyadah, wakalah yang terbatas. Wa fil makani lan ku tetep ing dalem masalah panggonan sing muayyan wajhun utawi ana pendapat. Wajhun utawi ana pendapat atau wajah siji, idza lam yata'allaq ing dalem nalikane ora gumantung bihi kelawan makan apa ghorodun sejone. Ya kalau memang tidak ada kaitannya antara makan itu dengan tujuan B. Wa in qala lamun ngucap sapa muwakil bimiatin, bi adola sira wakil bimiatin kelawan
duit 100 iki. Lam yabi mongko ora kena adol sapa wakil biakola kelawan luweh kurang saking 100. Karena itu penentuan saman berarti sama dengan standar minimal. Walahulan iku tetep keduwene wakil an yazida utawi yen to kena nambahi sapa wakil. Illa an yusoriha kejaba yen to negasaken sapa muwakil binahi kelawan larangan. Artinya wakil di sini tidak boleh kurang daripada mi'ah, tapi dia boleh nambah daripada mi'ah asalkan memang tidak ada ketegasan daripada muwakil akan larangannya. Artinya tidak ada larangan kalau lebih daripada mi'ah itu. Walau qala lamun ngucap sapa muwakil istari bihada dinari syatan. Istari tuku sira bihada dinari kelawan ikilah saman rupa dinar, kelawan dinar iki syatan ing wedhus siji. Wawasofaha lan nyifati sapa muwakil ing syat. Disifati wedhuse sing ngene. Fashtara nuli tuku sapa wakil bihi kelawan hadza dinar syata ini ing wedhus loro bisifati kelawan sifat sing den sebutaken memang. Tapi nyatanya wakil membeli 2 kambing dengan hadza dinar, membeli 2 kambing. Mungkin dinar itu kalau dibelikan 1 kambing masih ada sisa ditukokno 2 kambing. Tapi sifatnya itu sudah muayyan. Fa'ilam tusawi, maka bagaimana? Fa'ilam tusawi mongko lamun ora madani apa wahidatun wedhus siji dinaron ing dinar, ing hadza dinar maksude. Lam yasiha mongko ora dadi sah apa asyirau tukune lil muwakili kanggone muwakil. Kalau ndak sah itu pembelian itu bagi muwakil berarti pembelian itu miliknya wakil karena tidak sesuai dengan ketentuan. Wa in sawathu lan lamono madani ing dinar apa kullu wahidatin saben-saben siji saking wedhus loro. Nah, masing-masing daripada 1 kambing itu fal azharu mongko turukul azhar iku asihatu sah, hukume sah. Wa husulul milki lan kedadiane milik lan merkolehe kepemilikan fihima ing dalem karone syata ini limuwakilin kanggo muwakil, keduwene muwakil. Kalau memang harganya sama, masing-masing itu harganya sama, menyamai daripada dinar yang telah disebut, maka sah pembeliannya itu dan kepemilikannya itu milik muwakil secara penuh. Walau amarahu lan lamun merintah sapa muwakil ing wakil, merintah bisyira'i kelawan tuku, bimuayyanin kelawan kang den tentuaken, fashtara nuli tuku sapa wakil fi zimmati ing dalam tanggungan. Lam yakok mongko ora kedaden apa syira lil muwakili keduwene muwakil. Wa kazalan iku kaya mengkene lam yakok lil muwakil aksuhu utawi sewalike syira tegese baik. Ai walau amarahu bil bai'i bi muayyan fa ba'a fi zimmati lam yakok lil muwakil. Wa mata khalafa lan kapan-kapan nulayani sapa wakil al muwakila ing muwakil nulayani fi bai'i malihi ing dalam adol bondone muwakil awi syira'i utawa ing dalam tuku bi ainihi kelawan barange muwakil fatasarufuhu mongko utawi tasarufe wakil iku batil karena berseberangan dengan ketentuan muwakil. Walawis tarol lamono tuku sapa wakil fi zimmati ing dalam tanggungan walam yusammilan ora ngarani sapa wakil al muwakila ing muwakil, tidak menyebut kalau itu adalah untuk muwakil waqa'a mongko tumiba apa syira lil wakili keduwene wakil. Saya beli barang ini untuk muwakil saya, tapi tidak ada tasmiyahnya, tidak ada penyebutan kalau itu barang itu nanti untuk muwakil, maka jatuhnya pembelian itu adalah untuk wakil.
Wa in samahu lan lamun nyebut sapa wakil ing muwakil, nyebut wakalah ing nyebut nyebut pembeliannya itu untuk muwakil. Faqala nuli ngucap sapa al-bai'u, bi'atuka adol sapa ingsun ka ing sira. Faqala nuli jawab sapa wakil, istaro itu li fulanin. Istaro itu tuku sapa ingsun li fulan, tukune iki kanggo fulan. Fakaza waqa'a lil wakil. Fakaza mengko iku kaya mengkene waqa'a syira lil wakil. Waqa'a syira lil wakil fil asmi mitraqul aso. Ya karena beda di sini tidak ada muwafaqah. Artinya baik di sini tidak ada muayyan, artinya cuma bi'tuka, artinya berarti objeknya itu adalah wakil, tapi wakil ini mengalihkan pembeliannya kepada fulan. Harusnya bi'tuka li fulan, washtara itu li fulan. Walau qala lamun ngucap sapa baik bi'tu muwakilaka Zaidan. Bi'tu adol sapa ingsun muwakilaka ing muwakil sira Zaidan yaiku Zaid. Faqala nuli jawab sapa wakil, istarituhu tuku sapa ingsun ing ikilah barang lahu kedune Zaid. Fal madzhabu mongko taim trokol madzhab iku butlanuhu batale akad. Wayadul wakili utawi kuwasane wakil iku yadu amanatin, kuwasa rupa kuwasa amanah. Wa ing kana senajan ta ana sapa wakil iku bijuklin tetep kelawan wakalah bil jukli itu wakalah dengan upah. Iku bijuklin tetep kelawan ngopai wakil. Fa in ta'adda mengko lamun nglewati wates sapa wakil tegese sembrono, domina mengko wajib nanggung sapa wakil. Walayan azilu tapi ora dadi kepisah, ora dadi terlepas sapa wakil bita'adihi kelawan sembronone wakil fil asohi mitraqal aso. Wa ahkamul aqdi utawi pira-pira hukume akad iku tata'allaku gumantungan apa ahkam bil wakili kelawan wakil dunal muwakili duduk muwakil. Karena wakil di sini sudah memiliki hak tasarruf dari muwakil, sehingga transaksi itu yang dituju adalah wakil, bukan muwakil. Fayu'tabaru mongko den wilang-wilang fir ru'yati ing dalem ningali barang, waluzumil aqdilan tetepe akad, bimufaraqatil majlis kelawan pisahe saking majelis, wattaqabudilan serah trimo barang fil majlisi ing dalem majelis, haitsu yustaratu ing dalam sekiranya disyarataken apa takobut fil majelis, yang diiktibar sapa al wakilu wakil dunal muwakili duduk muwakil. Wa idashtara lan ing dalam nalikane tuku sapa al wakilu wakil, talabahu mongko kena nuntut ing wakil sapa al bai'u nuntut bisamani kelawan saman. Karena yang transaksi secara langsung adalah wakil dengan wakil di sini selaku mustari. Maka kalau saman tidak terbayarkan, nuntutnya ke siapa? Nuntutnya ke wakil. Ingkana lamun ono apa saman ingkana lamun ono sapa muwakil iku dafa'ahu wis maringaken sapa muwakil ing saman ilaihi marang wakil. Oh kleru, faile wis ana. Ingkana lamun ono apa kelakuan kena iku dafa'ahu maringaken sapa muwakil ing saman ilaihi marang wakil sapa al muwakilu muwakil. Iku dafa'ahu sapa al muwakilu muwakil. Wa illa lan lamun ora dafa'ahu ilaihil muwakil fala abahu mongko ora kena nuntut sapa baik ing wakil
ingkana lamun ana apa asamanu samane iku muayyanan dadi tertentu. Wa ingkana lamun ana apa samane iku fi zimmati tetep ing dalem suci tanggungan, talabahu mongko kena nuntut sapa bae ing wakil in angkara lamun ngingkari sapa wakil wakalatahu ing wakalahe wakil. Au qala utawa ngucap sapa wakil la a'lamuha ora ngerti sapa ingsun ing wakalah. Lah aku ndak ngerti wakalah kok sampean minta ke saya. Wa ini atarafa lamun ngaku to ngakoni sapa wakil biha kelawan wakalah talabahu mongko kena nuntut sapa bae ing wakil aidun kelawan maneh. Fil asohi mitrokol asoh. Kama yutolibu kaya oleh nuntut sapa bae al muwakkila ing muwakil. Wa yakuna lan ana sapa al wakilu wakil iku kadominin hukume kaya dene domin wong kang jamin. Wal muwakkilu lan anane muwakil iku kaasilen kaya dene asil pihak asal. Wa idza qabadalan ing dalem nalikane nampa sapa al wakilu wakil bil bai'i kelawan nampa bai asamana kelawan wa idza qabadalan ing dalem nalikane nampa sapa al wakilu wakil bil bai'i kelawan wakalah bai nampa asamana ing saman. Tapi watalifa lan dadi rusak apa saman via di ing dalam kuasane wakil. Wa kharaja lan dadi metu apa al mabi'u mabi' mustahakon hale wis den haki. Artinya mabi'nya ini bukan hak daripada dia. Maka mabi' harus dikembalikan, ganti rugi. Nuntutnya ke siapa? Roja'a mongko kena njaluk alaihi ing atase wakil sapa al mustari. Wa ini tarofa senajan to ngaku-ngaku, senajan to ngakoni sapa wakil biwakalatihi kelawan wakalahe wakil fil asohi mitrokol asoh. Sumaya yarji'u nuli keri-keri njaluk sapa al wakilu wakil alal muwakkili ing atase muwakil. Kultu ngucap sapa ingsun Nawawi walil mustari lan iku tetep keduwene wong kang tuku arruju'u utawi kono njaluk alal muwakkili ing atase muwakil ibtidaan kelawan awale to ing dalem kawitane fil asohi mitrokol asoh wallahu a'lamu. Jadi kalau menurut Imam Nawawi mustari di sini yang menuntut ganti rugi saman, yang talaf tadi, yang rusak ada dalam tanggungan wakil, sementara mabiknya itu bukan milik dia atau sudah mustahak. Mustari ketika minta ganti rugi, minta untuk dikembalikan samannya, itu menurut Imam Nawawi boleh langsung ke muwakil, tidak perlu ke wakil, tapi langsung ke muwakil ibtidaan. Itu tidak ada masalah. Faslun al-wakalatu jaizatun minal janibaini wallahu a'lam bishawab.